Sakate gak bakal kaji gaul mah kaji wadonnya kula kasih ngintil mas. Kuna kaji wadonnya kenang kencing manis apa? Ya ora lah, lah kasih ngintil ya bari gak kana. Gua sing enak baik. Ya sing enak. Eh lah kaji wadon, kaji gaul ya wadon bagian. Nok mana nok? Nok. Lagu apa? Lagu anyar je mas. Mana? Lagu anyar itu tukang kecerek ya beli bisa. Nah tukang kecerek kasih durung bisa kok. Ah sing enak sing apa apa ya? Mau nih kasih warsi burde mah kerasin beli apal kecil. Sejen sejennya beli sih sejen nih. Si warsi burde aku lebar repet pak. Orang kelingan ya. Orang disket aku hilang. Wis pokoknya masih enak ya. Kecewa baik. Kecewa baik. Sorry tukang sating sorry. Orang gaul udah bakal kecewa kenang klaim gitu. Sorry. Kita singal aja. Orang. Iya, tenang ayo lagunya kecewa aja. Eh, mainnya aja tinggi-tinggi. Iya, tenang. Kaji budegnya ke sore. Bari kaji kencing manis, tenang. Eh, ya duduk. Anak gak kaji setruk. Yuk, pastian park bahaya. Semisal kanggo tukang shooting sing belok adus. Iya bener. Apa yang kurang apa nih sirate
Majikan, majikan, majikan.
lah kukin sing putak kemarin lah kukin. Aduh alhamdulillah kesuwun Mamai Galang majikan matur kesuwun sehat-sehat berkah-berkah akhir rezeki ini. In. Non. Mas. Non. Pengantinnya ora didongakakan. Ayah kodengin. Oke siap. Kayak Bapak Nereyang. Bapak Manyung. Iya mirip. Hah? Kurang kah? Jangan anggap maning kurang mah. Iya nengar. Matur nama patang juta maning begini wis. Papat maning kana? Iya papat maning orang kana. Orang lima ta. Alhamdulillah kula ngucapaken matur kusuwun kanggo pengantin, kanggo majikan tak dongakaken biasane bakal dongane bodor ku mandi. Bener, mandi karena dalang sing paling tua iku bodor. Bodor bisane dalang sing paling tua apa Mas? Karena ilmune tua. Oh iya bener. Mulane saking ilmune tua nek bon-bonane gede-gede cah. Iya bener. Sampean pira kana Mas? 380. Duit kabeh anune Mas. Beli campur dedek nggo neplok rene ra. Kusuwun. Kesuwun kanggo majikan tak doakan muga-muga entah sajatan, entah kawinan kuat kanggo lunga kaji, amin. Kuat kanggo tuku sawah, amin. Kuat kanggo tuku mobil, rezekine ngalir kaya banyu. Amin. Muga-muga grup live music Bastian Music Entertainment. Sing bener Mas, sing bener. Awas tolongan tut kuno. Muga-muga music Bastian Entertainment tetep ora. Ku iya beli digrayang. Akeh panggungane. Amin. Iya. Personilnya pada waras. Amin. Ketuanya bisa ngeboni. Amin. Ngangel lah ketua kian mah. Angel apa sih Mas? Bedit. Ilok disambat ya? Pernah bayarannya setengah. Ning buyut paling. Buyut apaan sedulur dewek. Aiku lo. Iya. Matur kesuwun. Mangga karena penyanyinya Dret Maning masih anak Kangocol, Anika Arnika, Dian Anik, Bari Dian Sansan. Terus anak maning Dian Castero sing dagangan baso ning pinggir dalan kah? Karo siji maning Mas. Siapa Dian siapa? Dian Tuk Kemarang. Iya, bari anak maning lagi ning perjalanan. Siapa sih Mas? Dian Teminggal Dina ya. Akhir kata, udah cukup lah aja ya. Sing bener, aja guyon. Ora-ora. Guyon bae urip. Iku cekun mangan bari kepisel. Iya, akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.